Junjung tinggi seni tradisi perlune kesenian kita gampang dikenal asal seni daerah dikawenang nasional petek cilik nutuli upo soros titik gak jadi
dendam sentimen pancene gak belok gak yoga saniki pancen ono wong duwe sifat iri dendam sentimen otak drengkilan serai sing ditiru danyang Juno karo Sengkuni apa maneh cak delok situasine jaman nek kepingin maju kudu wani tantangan samubarang tumindak lodeh kudu mawa hitungan ojo nyebal odak teko penatan sing paling penting lodeh kudu sing legowo tansah semangat kita makarya ayo manut lodeh pituture wong tuwa ganjarane akhire dina Brubi entek siji ngombe kopi dicampur roti sumpah janji sehidup semati nanging saiki kok kowe ngingkari iku jenenge aku kok kianati tuku kemiti nang pasar kriyan ala wong mati gak bayar arisan wis 3 taun aku kenal kowe tak rasakno hubungane wis padha ora akete bapak lan ibu kabeh ya wis setuju nek kepingin duwe mantu wong kaya
seneng dek kowe uga ya seneng nek wong loro iki padha-padha duweni asa sumpah lan janji sing ana pinggir kali nyatane saiki kok kowe sing rino wengi aku gak iso turu saking kepingine mulyakno awakmu aku netepi apa janji-janjiku nyatane saiki aku kok tinggal mlayu saake kutha dulur wis tak liwati sekabehane wong ya wis tak takoni nanging nyatane kabeh ora ngerteni sajane awak lunga menyang ayo cak lakono telu cak mendung peteng gak sida udan bawa payung ben gak kegrimisan bojo meteng gak duwe celengan aku bingung golek utangan mecah klopo gak nganggo berang godhong jati dipangan walang tuku iki duwike kurang pancen saiki opo-opo larang oleh mangan dadi angen-angen noleh ngiwa gak ditunggu wong tuwa bojo meteng atiku seneng sayang sedidik mangan melok mara tuwa bingung awakku sampai aku gak iso turu saben dina aku diclathu arep bono diri kok eman gantengku namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat borong keresa Sing ganteng sapa? Lah iya. Ayo. Kak, sampean ngomong ngono iku gak ngoco ta Cak Gus? Lho gak ngono. Apa? Kan noleh nengen dadi angen-angen. Noleh ngiwa gak ditunggu wong tuwa. Bojo meteng atiku seneng. Sayange aku mangan melok mara tuwa. Ya gak apa-apa nek mara tuwane sanggup. Nah, berarti mara tuwa sanggup bijak. apa? Wong aku sak bendina diclathu. Yo. Atiku bingung. Ya, kate bunuh diri aman gantengku. Sing ngarane Riko ganteng iki sapa? Lah iya, iku lak karepan sampean dhewe lho. Kabeh lho saiki sik ta paribasan. Anu Cak Sabil, Cak Pendi, Cak Insap. Insap bisa. Tak takoni aku dhewe. Iya takono. Enggak maksude Cak Agus nani ganteng apa gak? Ayo jujur. Apa memberi pernyataan? Loh, aku takon. Takon nang sapa? Ya wong telu iki. Ya Cak. Aku sing jawab dhisik ya. Ya Cak Sabil. Cak Kusnan iku jariku ganteng. Oh ganteng. Ya. Aku ya. Ya.
rada ganteng. Nek aku siji. Ya wis ganteng. Ojo ngomong. kabeh ganteng. Lah ojo ngomong ganteng nek tak Berat. diacok geger. Berarti wong telu iki blawur. Nek aku sing jawab berarti wong telu katarak ngono. Soalnya wae buka bersama kok dijae ngawur. Oh. Iya. Oh, sing kapan pas poso iku ah. Apa soalnya kalau Tahu. Eling sih eling nek poso biyen tau tak jak buka bersama ngono. Dadi saiki detok-etokno masih gak ganteng diwarang ganteng Oh, ae. bener, soalnya ana maksude. Iya, cek ana tambahan Ya karepe. enggak. Ya cek ana maneh dijak maneh ngono. Ya, iya. Iku apik Joko Berat. menghormati. Tapi itu berarti ndak objektif. Rak. Iya. Sesuatu tuh penilaian itu harus objektif. Betul. Ojo subjektif. Tapi Tapi memang pada dasarnya manusia itu pengen golek pangalembono. no. Apa pangalembono iku ya? Ya berpengalam bono iso gak ngerti. Ya gak ngerti aku sepurane aku. Ya apa? Apa Ya cak? apa? Pangalembono cak berarti. ya aku mang. Nah, kok dari menungso dia itu bangga dengan dirinya sendiri cak. Jadi Kita ini dipuji-puji. ya tidak yang jelas ya iku. Jaluk dilem ae ngono lho Mas Uti. Bangga pada dirinya. Contoh, Apa? ade selfie, ya ta. Awake dipoto arek, tet, endi hasilnya mau endi. Oh narsis iku. Iya. Mm-mm. Apa narsis? Narsis iku lanang. Narsis. Narsis. Arek endi iku? Arek kula nembong. Maksudnya ngene, waspada dan hati-hati dengan pujian. Pujian itu bisa juga menghancurkan. Wah, iki lho. Iki Ya filsuf. iya. Lah nek kok jero omonganmu Lho nek ya ngene. Mang? apa awak dhewe koncoku kuliah kabeh. Lho, Kan biyen iki kuliah Ya koncoku sing kuliah aku gak. Tapi kan paling gak circle itu mempengaruhi. Waduh, kosone rek. Iku biyen pemain gak sirkus. circle iku sing digawe ngrendong-ngrendong keramik. Iku circle iku. Pemain circle iku lho sing biasa pemain ono akrobaté barang ketek. Sirkus iku gendeng iku. Terus. koncone lingkungan itu berpengaruh. Barang siapa? Misalnya awakmu contohnya Icap ya. Iya. Biasanya dolan mbek camat. Yo kayak camat. Iya. Iya. Dulu kumpulku wong dodolan minyak wangi. Aku melok wangi. Kumpul bos ya kaya bos. Iya. Kumpul wong gendeng. Ya lho ya apa? Apa kumpul wong gendeng? Ini kumpul ketek ngene ya. Lho, ya Delok saiki praene kok bedes. Rena tak cakar. Ya memang delok teknologi yang namanya AI apa? AI. Iya tapi mocone ngono iku apa Tulisane gak tapi mocone AI. Lah ngene sih urupe. Iki bahasa Inggris Bil. Itu Kan wae. kato kancaku arek kuliah yo. Tinggal OTW lho rek. Singkatane apa sih OTW iki? OTW. Nah. Ojo takok wae. Itu betul. Iya. Ya betul itu. Nek ando iki salah. Iya. Ya OTW ojo takok wae. Ono maneh. Singkatane OTOT. Ya itu gari lombok lah iku ya. Jale nek basa kono kan T iki dadi D itu T. T ngono lho. Makane siji-siji. Intinya dia bisa mengucap minimal harus tahu apa sih artine, ya kan? Ngono ya. Iya. Cis narsis. Iya. Nek wis ero artine iki lho cek dijelasno karo Cak Pendik ya Nah, apa iki. carane ngono lho. Carane nanggap lutut Lah. RRI Surabaya. Ngono lho Cak Pendik. Iku ne bahasa Inggris gak RRI ku. Apa? RRI. Oh, lah iki lah bahasa Inggris. Ari-ari. Ari-ari. Lu druk ari-ari. Nek cilik ari ben gak RRI. Ngono, ben iku P iku gak ono biyen iku. Oh, apa? Iya. Pipi ngono. En ini. En. Oh iya. Saya ini sekarang biyen iku en. Wis di tanggal piro? Iku lho sidone ya apa sidone? Ya sida sih rek. Oh, iya, Wong iya, sing iya. panjer kok. Wong Ayo, iki kok mrene kok. Ya iki perlu dicontoh panitia iki. Iya. Jadi ono di antara sekian banyak panitia Pustaka Desa 17-an Iya, gitu. iya, iya. Mantu, nikahan dan sebagainya itu nek kepengin nggak perlu turun ke RRI, teko ae nang kantor RRI Surabaya
Jalan Pemuda 8290 Surabaya. Ada pernah di kantor ini? Oh, ada mojo. Apa madhep muncul? Kayak bekupan iki lho. Lho, terus sing wis teko iku sapa, Cak? Ya Sing- ketemu sapa? Ah. Ketemu sapa nih? Ya ketemu Ibu Purbandari selaku ketua dari RRI Surabaya. Ibu Purbandari Ya. SNI. SSN. Oh, SNN. Apa itu? SN. SNI lah standar nasional Ayo kan beliau Indonesia. kan wis standarnya nasional. Rumah kamu helm tuh ya. Ibu Purbandari itu ketuanya Ludruk RRI Surabaya ya. Kayak iki. Nah, iki engko tanggal 11 Juli 2026 iki RRI pentas yang ada dusun Balung Jerambah Desa Kedamaian, Kecamatan Kedamaian, Kabupaten Gresik, hajati sedekah bumi. Lho, taune iku 2026 lah apa 26. Ayo nuleur. Tahun 2026 ya. Nah, iki wis teko iku kabeh panitia staf panitia. Pokoke teko Tekore kabeh. kabeh. Iya. Wah, nyenengno yang ngono. Kena kanggo contoh iku. Aku yang ketemu ketua panitia Sopo, Ibu Cak? Kepala Dusun Ibu Siti Nur Aminah. Terus ketemu sekretaris Ibu Sofia Damayanti. Ketemu bendaharai Bapak Nuryadi. Ketemu seksi keseniane ya. Pak Sudiono BPD, Pak Taufik dan Bapak Supranowo LKD. Bagian masak Kak Rene. Durung kok ya. Terus ketemu Yunai. seksi perlengkapan nih. Bapak Suwono BPD, Bapak Iriamin, terus Bapak Irfan. Terus Bapak Riamin. Heeh. Bapak Riamin. Itu ponakane. Terus ketemu seksi keamanan nih. Ya termasuk Linmas Dusun Balung Jerambah, Bapak Muso, Bapak Dio, Bapak Sugianto lan Pak Sriono juga kabeh para apa jeneng staf merawuh kabeh wingi. Oh, iku mang Tanggal 11 Juli 2026. Tapi ojo lali semboyane. Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati. Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya.
sugeng pepanggihan malih kalian giaran Ludruk RRI Surabaya lumantar Pro 4 RRI Suara Budaya Surabaya. Produser Arif Pribadi, Ketua Ning Purbandari. Ide cerita lan sutradara Cak Hengki Kusuma. Dalu menika ndak melampahan Setulus Hati seri setunggal. Kanca-kanca ingkang nampi dapukan, Pak Rustam dipun lampahaken Cak Hengki Kusuma. Bu Warsih dipun lampahaken Ning Purbandari. Ning Bella dalu niki nglampahi dados Dina. Dini dipun lampahaken Ning Uul. Cak Pendik dalu niki dados Pak Karno. Bu Marni dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Cak Sabil maragani dados Bambang. Cak Puryadi dalu niki nglampahi dados Pak Yatno. Sinta dipun lampahaken Ning Dina. Jiman dipun lampahaken Cak Kusnan. Wontene Cak Insaf nglampahi dados Sueb. Cak Ning Ludruk RRI Surabaya dalu menika makarya sami kalian mahasiswa Winsa Surabaya saha siswa SMK Negeri 2 Surabaya. Giaran Ludruk dalu menika kairing swantening gongso Kyai Macan Putih lumantar ruang kesenian Mahameru Pro 4 RRI Surabaya. Pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Operator audio dening Cak Isnan. Operator video dening Cak Liga. Busana kita saking studio ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Nuwun. Alhamdulillah bojoku usahane saya maju ana cabang ronggon nek secara finansial soro materi ngono aku ki gak kekurangan tapi kok rasane mergo repote bojoku akhirnya suwe-suwe iki mulih dadi arang-arang. Kayak terus nek mulih ki sedilu. Kadang mek awan tok. Golek teko sore, bengi wis balik. Nginep lho wis gak tau. Mongko iki omahe. Kayak aku omah ya wis meh 20 tahun. Anak wis kerja. Sing sitoke ya wis SMA wis gede. Tapi koyok-koyok bapak iki prosoku nek mulih kok koyok kesusu ngono ya. Iki mau Waalaikumsalam. Kok lenger-lenger ngelamun nek. Sitala bapak mirsani teko endi? Jenengan wis suwe ta, Pak? Sakno gak ero ta. Ngudur rasa. Ngono. Yo iya to. Tapi ngudur rasaku ngudur rasa apa ya? Apik.
Apik lah. Ngene lho Pak sing tak rasakno iku mau. Apa? Jenengan kan saiki usahane saya lancar. Terus saya gede apa meneh sing winginane sing bukaan cabang sing kantor kedua. Iya. Aku jenengan ajak ki aku seneng lho Pak. Dan tapi ning kono karyawane saya akeh ta Pak? Oh, sementara iki ana 15 wong. Sing anyar iku wis 15 Wis wong. 15 wong. Wih, berarti berkembang pesat ya Pak yo. Ya berkembang pesat iki Iyalah. aku ya matur nuwun karo sampean, Bu. Ya Nggih, apa-apa Pak. usaha iki ya sampean ya melok ngewangi ndonga. Lho iya mosok bojone gak didongakno bapak ki. Suwun. Iya, tapi yo ngene lho Pak, iki Apa mau maneh? ana meneh sing tak rasakno Pak. Rasakno. Iya nek bapak saiki kan perusahaan iki sing maksude sing berdiri pertama sing anu ki yo ning kene. Mari ngono rong cabang ki ning kutha sing liya. Iya. Sitok ning Lamongan, sitok ning Blitar. Iya. Lah, saya suwe Pak nek Apa? tak rasakno lho Pak yo rong wulan 3 wulan iki kok bapak ki arang-arang mulih. Mari ngono nek mulih ki diluk-diluk ngono lho Pak. Aku nak yo kangen to Pak. Pak mari ngene kok sampean gak usah kesusu tindak dhisik. Engko bengi tak pijeti ngono lho Pak. Sepurane ya, Bu ya. Perusahaan iki butuh bojomu sing hubungane karo partner, relasi, terus wong-wong sing butuh ngrungokno omonganku supaya yakin dan iso kerjasama bareng sing apik. Dadi kolega sing apik ngono ya. Ya jelas. Pak misale ngono kuwi sing cabang-cabang ki sampean ngangkat kepala nang kono ngono dadi niku sampean karek ngecek teko kene ngono Pak. Rencana iku ono, tapi iku jek rencana. Oh. Milih seseorang iku gak gampang, milih wong sing kena dipercaya sing kira-kira iso sepaham sak pemikiran karo karepe bapak iku ya gak gampang. Iya bener Pak. Ngono lho. Iya. Mula iki engko aku njukuk pakaian, tolong wadano tas. Aku engko bengi iki ketemuan karo wong. Nah, Jadi, sepurane- ini toh aku sapal Pak. Terus mari ngono agemane bapak sing kotor ditinggal. Terus aku toto-toto mek dikeki waktu setengah jam. Ya Allah, aku ku lho kangen lho Pak. Bu, Dalem. tolong ojo duwe pikiran sing elek nang. Loh, aku gak mikir elek sampean cuma yo sampean ku sempatno lah sedina rong dina nang omah ngono lho Pak. Nek bapak nuruti karepmu sedina rong dina nang omah, terus nek wong-wong iku ketemu karo aku terus gak ono aku, terus wong iku menghindar, terus ya apa? Pikir. Aku wong lanang tanggung jawab lho, Bu. Iya Pak, aku ngerti. Aku nyekolano anak-anakmu. Sampai sukses apa meneh anake dhewe sing mbarep ki si Dina iku saiki malah wis kerja wis dadi kabit nang gone kantore bapak sing kono ya Lah. apik. Tapi Rencanaku anak iku tak kei omah dhewe-dhewe. Ngono lho. Dina siji, awak dhewe cukup cilik ngene ae, sing penting anak-anak gak usah ado-ado omah. Tak sekon. ya cukup cilik ngene ae sampean gak tau mulih. Terus Mulih mek diluk-diluk. Aku ki bojomu lho, Ngerti ya? Pak. ngerti. Tolong ojo dipikiran Apa ngene lho, Pak? nang aku. Wis aku melok ae. Ojo. Aku koyok-koyok gak ono harga dirine nek urusan bisnis ngejak wong wedok. Ngerti? Ya engko nek pas sampean rapatku, aku gak melo. Ndak. Aku tinggalen ning penginepan apa-apa ngono lho, Pak. Ndak, Bu. Wis sampean nduk omahe, Oke. sampean toto-toto nang omah, ndongakno karo bojone supaya sukses sembarange. Sing penting dhuwit lah lancar. Ya lancar, Pak. Wong wedok iku Kebutuhanku mek perkara kecukupan. kebutuhan blonjo dhuwit lancar beres kanggoku. Ya gak beres nek kanggo aku, Pak. Ya cek kurang. Lah kasih sayangi sampean kanggo aku bojomu iki lho. Aku ya butuh, Pak. Kurang. Apa meneh anak-anak. Kurang. Lah anak-anak ki Kasih awake sayang dhewe sampai butuh dia anak loro wis gede-gede ngono kurang ta kuwi. Iya, Pak. Tapi aku ki ya butuh mbok dampingi, aku butuh mbok lindungi, Pak. Oh,
Rumah samu. Ngene lho Pak, wis ngene nih Pak. Saiki didikuk jalan tengah. Sampean nek kondur wis ngene. Oke, gak apa-apa sampean repot. Tapi sampean nek kondur, tolong ya sedina ngono ae ambek aku, Pak. Aku njaluk wektu ngono lho, Pak. Kanggo bareng awake dhewe iki. Mosok ya sampean gak tau layah-layah blas, Pak. Terus lele-lele iku aku tolong tak ngomong ya. Ojo tersinggung. Terus lele iku apa olehku? Apa olehku? Yo awak dhewe kan butuh bangun kasih sayang ngono lho, Pak. Blenger. Dadi sampean blenger karo aku. Yo ojo ngono lah, Pak. Bu. Tolong ya, Bu ya. Ojo ana penekanan kongkon aku kudu nang omah nginep. Sementara aku iki wong lanang sing kudune tanggung jawab ngurusi penggawean sing akeh. Kak aku ki mau cuma omong, Pak. Sampeyan yo ojo salah paham, kok terus ngono. Engko mari ngono terus sampean terus gondok, terus malah gak mulai blas. Ayo Aku apa? takon. Aku takon. Apa, Pak? Sak suwene iki awakmu gak tau ngojot. Awakmu gak tau dandan nek ana wong lanang teko iku mbok iso nyawang bojo iku sing enak ngono lho. Lah ya apa aku dandan aku juga ngerti nek sampean mulai moro-moro dadak, gak ngabari apa-apa. Kaya ngene iki aku yo pas wayahe resik-resik. Ya wis aku tak dandan sik tenggono. Gak usah. Lho terus digandoli klambiku. Jare mau aku kongkon dandan. Gak perlu. Wis gak tau ngrumat awak. Melomprot kayak ngono awakmu. Ya wong-wong wedok ku ya wis pokoke sing penting omahe rapi. Kabeh anu ya sampean yo baran yo ora ning omah lho, Pak. Kok ngene iki yo mek sedilu. Ayo nek sampean gelem sing suwe aku tak dandan. Gak usah nuntut karo aku. Bu. Tolong ya. Aku tak ngurusi penggaweanku. Sampe nang omah. Jalukku mek ndonga noto anak-anakmu sing aku. Ya. Gak ya ditata wektune, Pak. Aku njaluk sampean yo nang omah barang. Anggap begini. Nek aku mulai aku iki bojomu, nek aku gak mulai aku ya dituk bojomu ngono lho. Lho kok ngono sih, Pak? Dadi nek sampean ning jaba terus rumangsa sampean ku Joko ngono ah. Ya aja ngono, Pak. Nek ngono berarti sampean iku wis ya apa ya? Ya wis nyepelekno aku lek ngono. Sampean nang mande bojo lho, Pak. Aku ngenteni sampean lho dengan sepenuh cintaku lho, Pak. Entenono sak tekoku. Wis ngono. Ya. Aku tak lunga. Aku tak nggawa pakaian. Sing penting kiriman bendulan lancar, awakmu gak sampai keluwen. Ngono apa? Dan sampean gak ngrungokno aku blas. Gak ngrungokno aku nek aku ki bojomu butuh sampean ana nang omah. Anak-anakmu butuh sampean ana nang omah. Sampean gak ngrungokno, Pak. Ya muga-muga besok aku iso koyo ngono. Iso nuruti karepmu. Ya? Ya sik karep sampean ngono tak tatakno klambimu. Wis lunga-lunga, Pak. Ya. Halo. Halo Mas. Sayangku. Masya Allah sayangku Mas. Tambah manis. Sinta. Nggih. Kok boso sih? Ya aku kan ki yo ngajeni sampean to Mas. Mosok aku arep jangkar arep gak boso. Ngono ya. Aduh seneng ya rasanya. Sin aku hari ini kepingin memberikan sebuah tawaran. Wah, apa iki Mas? Kira-kira aku enake nyeluk Yayang apa adik utawa nyeluk Mama? Apa ya nek? Kan aku nyeluk Mas ya Mas ya. Iya. Gak apa-apa nyeluk adik ae Mas. Adik ya. Cek
Dek Mas gitu. Gitu. Ya, cuman ngene, Dik. Wis bolak-balik awak dhewe ngomong. Heeh. Ojo dadi atimu. Aku wis perlu penggawean. Iya Mas. Wis suwe to awak menyambut gawe di tempat hiburan malam ini. Iya Mas wis suwi banget. Wis suwe. Wis. Nah, karepku ini. Ya apa lek sampean leren teko nyambut gawe. Loh, lah terus engko gawe nyukupi kebutuhanku. Ya apa Mas? Dik Sinta, Nggih. nek aku wis ngongkon koyo ngene iki tegese aku wis siap tanggung jawab karo kebutuhan. Tenan Mas. Temen ya. Engko aku kadung metu tekan pekerjaanku sampean kok moro-moro cuma ngapusi aku. Gini. Sinta sing sampean kudoro. Aku terus terang sepisan aku duwe rasa tresno kaping pindho aku kepingin ngangkat derajatmu sepurane ya, aja tersinggung. Mulane aku kepingin ndelok sampean iki gak nyambut gawe koyo ngono. Kadang-kadang lek sampean nemoni tamu nang ngene kafe sampean ngono, aku terus terang ae cemburu. Cemburu. Aku sepurane sampean lak dibayar jam-jaman saya nek ketemu wong ngono. Iya Mas. Nah. Wis aku gak kepingin awakmu omong-omongan karo wong lanang liya, awakmu khusus kanggo masmu Rustam iki. Yo, gak apa-apa sih Mas, lah memang kekarepane Mas ngono. Tapi aku yo duwe penjalukan Mas, ndek nggone sampean. Apa penjaluk? Lah sampean siap sekabehane ngekei tanggung jawab. Tanggung jawab koyo nafkahi aku, sekabehane aku wis dicukupi karo Mas. Aku kan duwe bapak Mas. Nah, jadi apa lakuku, tindak lakuku yo kudu ngerti bapak. Ya sampean siap gak? Kira-kira lak bakal tak petukno karo bapak untuk izin nang bapakku iki. Aku wis duwe pikiran koyo ngono. Aku gelem anake ya kudu gelem karo wong tuane. Aku siap. Aku tak ngomong karo bapak sampean. Aku ya tak njaluk izin, njaluk restu. Lek pancen aku kepingin tanggung jawab karo Dik Sinta. Ya. Oke Mas, berarti Mas siap yo ketemu bapakku. Ning ngene. Kok nek bapak sampeanku ngrestoni. Awak dhewe engko gumbul karo bapak sampean apa awak dhewe kudu misah papan panggonan? Enake sih yo misah apa gumbul Mas ki yo. Gumbul yo gak popo Mas. Gumbul gak apa-apa ya. Gak popo. Temen ya. Temen soalnya bapak kan yo ijenan Mas. Engko nak misah kan yo aku khawatir bapak engko sapa sing ngancane wong yo bapak wis lumayan kan umure yoan ngono ya. Iya. Sing ngrumat bapak gak ono. Gak ono. Ya, wis gak apa-apa. Muga-muga ngene Sinta. Bik menawa iki bakal kelakon awak dewek berumah tangga, aku kepingin duwe keturunan teng karo awak. Oh iya Mas. Siap kira-kira. Siap. Siap ya. Iki ngomong sing wingi-wingi lho ya. Oh iya. Aku takon sampean harus dijawab sing jujur. Iya Mas, apa? Sadurunge sampean kenal aku, sampean tahu kenal karo wong lanang sapa? Wong lanang. Akeh ya sing sampean kenal. Iya. Cuma sing tak maksud gini, wong lanang sing sampean kenal iku kira-kira ana nduk ati sampean apa enggak? Yo. Timbangane aku. Lah dari rasa tanggung jawab yo Mas yo. Nah, wong lanang kan sing kena dicekel gak mesti omongane yo Mas yo. Iya. Nah, iku sih yo ono Mas, tapi nak teko ndelok Mas iki kok tanggung jawabnya gede ning adik, yo adik sih lebih milih Mas dibanding wong lanang-lanang liya sing cuma sekedar singgah. Ngono sih Mas. Ngono ya. Iya. Iki temen lho ya. Temen. Gak bujuk. Enggak lah Mas, me opo bujuk. Yo. Suwun ya Mas yo. Aku mrene karo koncoku. Oh iya. Supaya
supaya ana saksi lek aku iki niat serius karo Dik Sinta. Iya Mas. Ngono ya? Ya gak apa-apa ben ngerti kancane sampean barang. Aku yo seneng Mas, mergokno Mas berarti bener-bener tanggung jawab. Ngono ya? Mas berarti bener-bener ana rasa lah karo adik iki. Iki kancaku. Iya bos. Ojo kate nyeluk bos kok. Uncene wong awakmu jenenge bos kok. Dadi Oh, bos. iki ta kancane Kenal, Mas. Ya iki lho sing tak omong. Oh iya. Arek iki. Ya, kenalno Sueb. Oh iya, Mas Suaib. Iya. Ya apa? Menurut pendapatmu ya apa Oh, masuk. Masuk ya iki. Ngono ya? Wayu tenan. Wayu. Kulit-kulitane ya. Wus kemerusu. Ngono ya. Senyume yo menawan. Gini lho, Wah, suwun yo Mas ya. aku mau wis ngomong karo Dik Sinta iki jenenge Sinta. Oh, Sinta. Iya. Ngomong karo Dik Sinta, lek pancen niatku iki kepingin ngangkat Dik Sinta teko penggaweane sing lawas. Loh, setuju aku. Wah, beruntung. Mbak Sinta sampai ditolong karo koncoku. Bos iki wis jelas enak. Wis sembarang apa dituruti sampean. Oh, ngoten. Iya. Aku yo seneng sih mergakno Mas iki dibanding arek lanang-lanang sing saurunge tak kenal iki, Mas iki tak delok tanggung jawabnya gede ndek aku. Gak salah. Betul. Dadine yo rasa tresnoku, rasa senengku yo luwih seneng Mas Ya jelas. dibanding wong lanang-lanang sing sekedar ndek kafe-kafe sing nggon kerja wingi. Liyane ku gedabus nek iki. Wis jelas iki. Wis jangan diragukan lagi. Aku koncone Sueb, koncone Rustam ya bos. Ngono lho. Wis krungu ya. Iya Mas, krungu-krungu. Aku gak kong kali kong lho karo koncoku Sueb iki. Iya. Tapi omongane Sueb sing koyo ngono muga-muga iki luwih meyakinkan dirimu. Nek uripmu karo aku suk bakal enak lan kepenak. Iya Mas, yo aku pengen ku yo uripku penak terus. Sopo sing ra pengen duwe urip penak Mas? Mosok konsoro terus. Ngono. Iya, iya. Bos. Enake engko nek aku wis ngomong karo wong tuane terus aku kepingin apa jenenge honeymoon. Cocok. Wih. Wah. Sampeyan kari milih honeymoon nanti nang Bali apa nang Hollywood? Hah? Aduh, sik Hollywood kok adoh ngono ya. Lho ya gak apa-apa. Nang Bali wis Indonesia kan akeh. Oh, Indonesia. Nggon sing api-api. Iya. Nang gone Bali, Pulau Dewata. Atau nang gone ndi? Pilih nang ndi wis keturutan aja kuwatir. Ana jok ngomong nang Suramadu lho ya. Iku nang Suramadu lah, kecidiken to Mas, gak kroso Ya, iku ya. perjalanane. Guyon. Wis kene, aku suwun ya. Mau kancani iki gawe transfer. Ya. Gak usah ngono. Tampan ono. Piro iki? Piro iki? Alah mek 1 juta. 1 juta. Ya akeh iku Mas. Kurang. Kakean ta? Kakean. Iya. Ya apa nek 300 ae. Ya kurang. Oh, ya wis. Ya wis 1 juta iki nek. Ya wis suwun ya. Ya. Hati ya Mas. Mbak, Nggih. ojo pokoke gak salah pilih sampean kali kenal Pak Rustam iki. Koncoku bestiku. Kena dipercaya. Ya, Oke. buktiin aku dikei 1 juta. Oke Mas, hati-hati ya. Sin, Iya Mas. ayo tuku oleh-oleh dhisik Oh iya. terus awak dhewe nang omahe bapak sampean. Iya Mas, gak engko bapak Ngono ya? pasti seneng nak digawakne oleh-oleh iku Ngono ya? mesti. Iya. Ayo. Oke, ayo.
mulai-mulai ku sawen ku. Apa karepe iku? Lali ta ya apa nek bapak niku durung mangan ngono. Cek suwene wis mari bedhug lho iki wisan. Gak kau peteng wis keluruk ae. Anak situ kok angel ngono modele. Mulai gak sayang ambek bapakne iki lho. Lho, iku apa niku? Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Teko endi, Nduk? Hehe. Biasa, Pak. Aku mari kon jobo mau mari ketemu mbek wong. Lho. Ya wajar kon wong ketemu wong yo critakno bapak lah. Ini Pak. Iki ceritane aku mrene iki aku ngejak wong sing aku mari ketemu, Pak. Iki ngono. Oh, ngono. Iki ngono. Wong iki ana maksud ana hajat, Pak, gawe aku. Gawe kon ngomong nang bapak ketemu wong ya sing apik ambek awakmu. Iya. Lah kon wis kenal. Maksudku wis kenal suwe. Kenal kapan? Ya wis. Cek tas iki mau ta? Kenal suwe sih, Pak. Iku kan aku lah kerja iku lho, Pak, kerja nang kafe. Oh, dhewe anu ya, pelanggan ya. Iya. Nah, tapi beda, Pak. Iki beda karo mas-mas lainnya. Nah, mas iki mau mari ngomong karo aku, Pak. Ben bengi wong iku nang kafe. Iya, terus mau mari ketemu. Ngomong. Mari nyatakno ngono lho, Pak. Lek mas iku kedepane ku pengen tanggung jawab neng aku, Pak. Pengen sepenuhnya aku iku arep dinafkahi. Jadi aku iku arep dikongkon metu, Pak, tekan kerjaanku. Lho sik, aja gampang-gampang ngono kon, Nduk. Kon diapakno karepe diapakno dienakno ya apa? Dienakno, Pak. Wong iki lho bos, Pak. Bos, wong ki mong aku ketemu lho. Ana ngejak koncone ku wis didadekno kaya saksine ngono lho. Lek dadi mas aku gak sing cuma omong-omong tok, tapi koncone ku mau mulih yo disangoni dikei dhuwit 1 juta. Lah wong iku bener-bener sugih wong-wonge lho pengen cek aku iku gak soro-soro, cek aku iki gak yo gak apa-apa. Pelayan nang gone wong lanang-lanang liya cukup nglayani Mas tok. Iya, yo Mas yo kon kerjamu nang kafe, Nduk. Tapi kon yo harus berhati-hati, lebih berhati-hati. Yo, ojo gampang kena omongan manis lho yo. Ora, Pak. Iki kok wonge akan anu, teko dhewe mrene. Soalnya aku wingi muni ngene Pak ning sampean, ning gone wonge apene mrene. Dadi aku muni ngene. Mas, aku gelem nrimo sampean, tapi aku yo duwe jalukan nang gone sampean. Iya. Terus aku muni, sampean yo kudu petuk karo bapakku. Soale tingkah lakuku apa-apa iku ya bapak sing kudu ero. Yo itu harus. Iya, tapi masih jawabnya siap. Apapun sing akan jadi konsekuensi madem nang bapak masih siap dan masih iku kayak bener-bener ngono lho Pak. Maksudnya gak sing wong serius ya kaya. Iya, gak sing wong kur omong tok, mbujuk niku enggak. Kono aja gampang termakan omongan sing koyo ngono, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, iki lho, Mas iki saya tak omong duit-duit akeh, bos pengusaha iku mau. Waalaikumsalam, Mas. Monggo. Monggo. Tepangaken nami kula Rustam. Oh, Rustam. Nggih kula kanca akrabipun Sintah. Koncone anakku lho. Nggih. Maksud kula napa sampean pemilik kafe mriku napa sing pengusaha napa ten kafe mriku? Kula pelanggan tetap kafe ne anak kula Sinta niku. Nggih. Oh, iki lho Mas, tak sing tak omong bapake kula niku wau. Nggih. Sing sampean ngomong nek bapak senengane duren tak gakno duren sak mobil. Oh ya Allah, sak durene sak mobil. Oh, napa betul napa? Duren, Mbak. Duren. Wah, ngene iku sampean lho iku, Pak. Oh, ngene. Nak Rustam yo, aku nyeluk nak gak apa-apa ya. Kon wong kon koncone anakku, aku pernah tuwa. Calone nggih dadi anak, Pak. Nggih. Calone dadi anak ya. Ngeten. Kula niki mpun iya apa? Mpun kesepakatan kalian Sinta menawi Sinta kula kengken anu leren saking pendamelanipun terus Sinta bagi kula mulyakaken. Awakmu seneng ambek anakku. Terus anakku mbok kongkon lerennya. Kon iku ya kudu nglangkai aku wong tuane.
Mila niku, Pak. Aku Kula bapake. Kula mriki nyuwun izin, nyuwun restu kalian, Pak. Ngene ya. Nggih. Rustam, ya sepurane aku gak bosan mbek awakmu gak apa-apa ya, Nak ya. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Masalahe anakku iki anak mek situ lah, anak semata wayang iki ya. Sing tak gadang-gadang iki dadi tulang punggungnya keluarga lho. Apa kebutuhane keluarga sing nanggung iku Sinta. Nggih. Pak, kula mboten pamer napa-napa, Pak. Kula niki Iya. pengusaha. Kula gak ada napa nggih? Gak ada arta niku umpami saged kula wastani angel diitung, Pak. Oh, ngono ya gak masalah ya. Tapi sing perlu awakmu ngerti bahwasanya anakku iki sebagai tulang punggung keluarga. Kadek kondisi keluargaku ya kaya ngene iki. Kon ro lho omahku. Ya ngene iki. Nggih. Iki omahku ya kaya ngene iki, anakku ya wis kaya ngono iku. Menawi Bapak pancen merestui kula hubungan kali Sinta. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Bapak setunggal wulan badhe nyuwun jatah pinten? Lho nek jatahku iku gak iso diukur, Nak. Iku apa jari Sinta, ya? Nggih. Kadang-kadang Sinta ngekei sak wulan 16 juta aku gak cukup ya. Aku kadang-kadang sak minggu 16 juta gak cukup aku. Kebutuhanku dhewe lho iki. Seminggu 16. Heeh. Niku damel napa mawon, Pak? Lho. Ngapunten. Ngapunten. Lah bapak iki wis kesenengane ya diake. Ya sepurane. Nggih. Bapak iku gak padha ambek wong tuwek-tuwek liyane. Oh. Aku cek seneng dolen, aku cek seneng nang ndi-ndi. Ngoten. Ya masih anakku yo nyambut genduk kafe ngono. Nggih. Nggih. Pun nek ngoten kula siap, Pak. Nek setunggal minggu selangkung ngoten ya. Selawe apa iku? Juta. Selawe yuta? Nggih. Sik temen ta iku. Nggih. Temen ta? Mugi-mugi mawon, Pak, kalau saged. Oh ya gak apa-apa, nek Sugih, pancene Pak, iku, temen ya Pak. ya. Ya iki kita balekno nang Sinta, Nduk. Ya apa? Kon ambek Mas Rustam iki ya apa kira-kira? Ya lah aku pribadi yo aku seneng-seneng ae Pak, ya gak tak tompo. Lah wong Mas lho wis teko omah iki berarti kan wis Iya. Ya enggak ngene. Ya nak Rustam, Nggih. aja mbok anggap aku materialistis aja ya. Gak, Bapak. Ya mek kepengin dicukupi ngono ae. Nggih. Soale sing nyukupi ya anakku. Nggih. Ya. Nggih. Mangke griya niki kula renovasi nih, Pak. Wah, gak usah wis omah wis kaya Apa ngene. Pak, ya ben direnovasi cek api. Umami kula merenovasi griya niki lak tiang niku lak saged semerap ta. Lek ngono Dik Sinta ini bojone Rustam nyatane nggih griyane nggih saged sae. Oh, ngono iya. Gak apa-apa Pak, direnovasi. Iya, ya. Pak Cinta. Yo gak apa-apa malah Wis, ya? pengen direnovasi. Wong Mas yo Ndak tanggung maksudku jawab tenan lho. awakmu ya apa ambek Mas Rustam iki? Gak apa-apa. Gelem. Gelem. Ya wis, gak apa-apa bapak iki wong tuwa mek merestui ae. Nggih. Pokok anake apik, anake iso bahagia, anake iso seneng, wong tuwa seneng ae. Matur nuwun, Iya. matur. Anu, Pak, ngapunten. Iya, Menawi Pak. kula angsal semerap. Bapak niki nggih kepengin usaha nopo tapi nopo kesenengan nopo sih Bapak anu. Nek usaha iki perlu modal, tapi kaya enggak Rustam. Nggih, Soale nggih. bapak dhewe ya wis tuwa kene, kate usaha apa sih? Ngoten nggih. Eh? Seneng-seneng mawon. nggih. Iya ya Bapak sing iku penting cuma kok pengen kaya gaya awakmu. hiburan, cuma gaya hiburan Mas, gak pengen usaha, pengennya seneng-seneng ae. Nah, iku. Ngoten nggih. Nggih. Ya wis biyen-biyen usahane bapak kan wis biyen sik jaman di enom. Saiki arek menikmati Saiki wis usia tuwek kan tua. sekali ya apa sih? Ngunduh senenge ae sih. Cara pegawai negeri awake dhewe wis pensiun yo Andres. Oh iya Pak, iku ya mau aku saurunge sempet omong-omongan sih karo Mas. Lek misal sok adewe sido nikah yo Mas yo. Nah, iku pun anu Mak, apa Pak? Gak bakal gawe omah anyar. Manggon omah iki Asal, ngancani nggih. bapak sampai bapak tua. Oh. Makanya omah iki yo rencana arep direnov. Iya iya. Mau. Yo gak apa-apa. Berarti Yo kan gak apik apa-apa tenan sih. to, Mas, eh? Kate sapa sing ngenggoni Iya. omah samene gedene sing manggon yo mek bapak ambek kon. Pak, Nak. damel bukti omongan kula niki nyuwun tulung jenengan tak. Ya wis gak usah. Wis gak usah aja. Pak, pun. Wis meneh-meneh lho. Apa Pak? Ditompo. Nggih. Iya. Damel tali ini omongan, Pak. Nah, gak apa-apa guys. Temen ta iki? Nggih, nggih, Pak. Iya, wis, Mboten ikut. kata kok.
Piro iki? Niki nek 50 Bang. Oh ngono. Nggih. 50 juta. Nggih. Waduh lumayan ya. Ya tak tampa nak ya. Kula badhe nyuwun pamit kali Heeh. Sinta ajenge nembasaken pakaian. Oh ngono. Lah iki adikmu mbok jak metu maneh apa? Nggih. Oh ngono. Nggih, Pak. Dijak tuku apa-apa Nggih. ngono Iya belanja Pak, ya. aku metu sik ya Pak ya. Iya? Nggih. Oke. Pamit Pak nggih. Iya iya iya. Ya, Sing hati-hati Assalamualaikum, Pak. kan. Ya. Wadah. Paribasane tenguk-tenguk nemu ketuk. Rezeki anu. Gak bakal keliru anakku oleh judu wong sing sugih. Ya, tak dongakno nduk muga-muga awet. Ya Pak. Arek-arek wis setor. Yo setor tapi wong loro lho gurung setor. Jarene sepi, gurung bayar, jare meneh ae duwike. Nek arek loro iki wis gak apa-apa. Masalahe arek loro kan wis katakanlah sebagai agen paten ya awak dhewe. Bisa dipercaya terus lancar ngono. Jadi dhek iku apa kulaan ayam nggone awak dhewe iki wis gak tau ono masalah. Pirang taun arek-arek ku nang ade yo gak tau ono masalah kok. Iya toh? Iya Pak. Tapi nek rame koyo ngene Pak yo kualan apa dhewe Aku Pak yo yo. ngono, Bu. Yo wis. Yo wis arep dhewe nyambut gawe ku yo kepingin berhasil, kepingin sukses, kepingin. Tapi nek rame temen sukses temen kan yo. Repot Kok sama ini repot ya, Pak, ya, Bu. kok kabeh. Kapanan niko Kan pas larane. regane ayam murah kaya ngene kok, ya toh. Terus apa juga patek rame. Sama ning Solo. Ngene iki ayam larang pasaran tetep rame sampean Solo, gak apa-apa. Ngene lho Bu. Wong ku sing penting rasa syukur kita nang Gusti Allah. Ya dinyurakan potong ayam gak dina polang kan ketemu dosarin dia wis bodone kabeh awak dhewe kan wis pelanggane wis akeh. Sing aku tak gak seneng ki lho wong sing ngene ki lho Bu. Nek kapane pas ayam apa jenenge murah kan kaya males kadodol karena badine nah kan keliru. Tidak apa-apa, disyukuri ayam murah, ayam larang, ayam sepi, ayam rawit, disyukuri ae. Iya Pak, tapi ngene lho Pak, awak dhewe kan semakin tua. Ya. Iya toh. Gak mungkin iso nyambut gawe selincah koyo sik nom-noman biyen. Ngono lho. Terus nek awak dhewe iki terus dicekel dhewe. Koyoke gak iso Pak, kudu Ya ngene Bu, jujur ae ya. Kayak aku ki sing jane wis wayahe tak saran nang anak. Cuma aku ngenteni kertek anake dhewe iki lho. iso. Nah, ya anak dhewe kaya isih durung sibuk karo liyane. Sibuk karo sekolah, sibuk karo kuliah, sibuk karo usaha njobo ngono. Ngono gak apa ya? Kaya isih ya apa ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Mbah. Mik, Iya, Le. dalem. Awakmu teko ndi ki, Mang? Lho, pripun to? Lho, Jenenge kula nek nggih terikat kalih usahane tiyang lintu. iya, ngerti. Tetes kula nggih nika kleresan dinas luar. Ngiras-ngirus kula mampir sekedap ngertakne keadaanipun Abah kali Umi dos pundi ngoten lho. Ngene lho, Bang. Mosok kaya mentolo ndelok bapak kaya ngene, ndelok apa kaya ngene. Lho pripun to Pak? Bang, apa sehat ibu nggih Umi nggih sehat? Sehat sehat, Bang. Umimu sehat apa ya gak masalah itu sehat. Cuma ya mbok karepku ki awakmu titik lirin titik nek usahane bapak lirin titik nek Pun kula lirik kanan nggih nate lirik apa kiwa nggih nate. Niki malah wonten informasi Pak. Niki damel menunjang usahane Umi kalih Abah.
Iya. Kula dene survei teng Blitar niku wonten kandang pitik niku sehat, pitik sehat niku ya. Terus kandangnya nggih bersih. Niku saged mangke apa kalau Umi survei mriku melobi pemiliknya menawi saged nggih langsung akses mriku kula teng mriku. Wah, kualitasnya sae. Mbah. Nggih. Ngene ya. Iki tak delok-delokmu rupane semulane ketertarikan Bu anak dhewe ya. Nyatane ndono kandang didol, ono kandang bersih, ono anu gelem delok. Jane ngono sing nyurvei awakmu, Mbak. Survei ndi ngono layak enggak, regane cocok enggak, kira-kira prospek ke depannya iku bagus tak gak ngono. Adi awakku mulai belajar. Ya wis usahane usahane dhewe iki awakmu sing ganti, sing ganteni ngono lho. Pripun, Bu? Kula nyeluk kadang jenenge Umi ta Ibu. Sakarepmu. Ngene lho, Mbak. Kok Nggih, wong piye nggih. Sopo maneh sing nyambung watang putunge. Lho. Apa kaya ludruk kok. Watang putung. Lah wong aneh siji dak awakmu tok. Iya, wis mbok ndi anake mau usahane kaya ngene. Gandeng cenengi awakmu ku mesti iki duwe kepedulian. Ngenten lho, Pak. Sadurunge abah iki nodok tuk ngono ku krasa ngono. Bang niku. Nggih mrempul niku lek ditutup Pak. Jenengan ibaratnya janjenengan persis ludruk. Ya apa anakmu Ibu? Ngenten lho, Mi. Nggih jujur mawon kula niki kan nggih selain sekolah kula kan nggih mempelajari liku-liku bisnis niku mboten cekap usaha niki Mbak. Kedah wonten bandingan usahane tiyang lintu. Mergo lek awake rumangsa gedhe tapi mboten saged memanage dengan baik mangke lek mak kluthik kan pripun. Tapi Bang, ya sebagus-baguse seprospek-prospeke usahane wong liya gak kaya usahamu dhewe. Iki jane Pak, abah iki meneh semane awakmu. Iki mesti kon pelajari. Sampun, Pak. Kula seneng kalau Umi niku saged memanage dari yang kecil menjadi besar, bukan dari yang besar lama-lama jadi kecil. Nah, utaminipun, Pak, kula salut kalian apa kalau Umi menika. Modalipun Abah riyen kan mboten modal utangan. Nek kula pelajari tiang-tiang lintu niku usaha tapi modal awalnya utangan mesti kathah bangkrute. Apa ibu mulai nol, Bang? Umi ku oleh usaha no pasar. Umi karo abah iki beri dodol nak pasar, Bang. Dodol piye niku? Dodol lha dodol stok, ceker tok. Nggih, mulai kula ali nak nggih pun nganten to. Kaya tak go nang pasar. Nggih, dados kula niku pun tuwa lek mong napa manghirup udara pasar, manghirup udarane napa niku aromane petik. Potong petik Jawa, petik napa nggih pun tuwa tebah, Mi. Wis ngene, Bang, wis ngene terang-terangan ya. Aku ngenteni perasaanmu tak tunggu-tunggu kaya ya Mi ya. Kaya anakmu kapate ana niat ngene ya. Iya. Wis gampangane maju gae usaha iki gak ngono Mi ya? Iya. Ngene lho. Tak saran awakmu wis. Ngene lho, Bang, nek iso iku awakmu wis metu teko penggaweanmu. Nah, wis open ono. Konsentrasi penuh nek ngene usaha yang iya, usahane wong tuwa iki open ono, ganten ono ngono, Nak. Mi. Nggih menika ingkang kula rantos. Dados empun semata-mata kula niku ngrebut utawa ngalih napa niku nyuwun usahane Umi kalian Abah niku harus diparingi kula mboten. Nah, mangke lek ngonten mangke sawangan lek pripun. Nek menika saking hati nuranipun Abah kan Umi nggih kula tremi. Wis Abah iki ikhlas lahir batin. Ya ngono, Nak. Wis. Terus lajeng anu Abahmu Umi kali kate ngomong iku. Engko nek gelem, nek gak gelem kok tambah atiku lara, jare ngomong ngono. Abahmu iku tipakne ya awakmu gelem wis. Lajeng upami menika Umi kalian Abah nyerahaken dhateng kula, lajeng kegiatan Umi kalian Abah napa? Kon sing ngiri Abah maneh ta? Aduh, ya wis. Ya Umi Abah kan tak istirahat karo ngitung-ngitung merhatikan teko doa. Kadang-kadang lek terlalu banyak nganggo niku saraf-saraf otak maupun saraf-saraf yang lain niku menjadi pasif terus ujung-ujungnya pripun? Ya gak terus nganggur mampet-pet ngono ngene. Terus dadi otak Bapak iki gampang ngene. Usaha jowo kok tak serawakmu. Lobby-lobby dan lain sebagainya, ya toh. Nah, ngono supplier iku tak serawakmu. Apa sing nang omah gampangane bagian ngitung-ngitung tok. Ngono lho, Pak. Nggih. Admin. Ngoten nggih, menawi ngoten, Bah nyuwun tambahi pangestu. Kula tak nggih pamit kalian
napa panggenan penggawean kula sing sakniki kula panggene niku. Mengki lek luntang-luntung kaya mlebune mon. Yo. Ngoten ta? Pamitan sing apik. Dadi hubungane mlebune apik, metune ya sing apik. Nggih. Tapi nggih anu lho Bang nggih. Nyuwun tawi pangestu mangke menawi perusahaan menika atau usaha menika jenengan pasrah dhateng kula. Abah dalang umi mpun ngantos kuciwa, mpun ngantos intervensi terlalu dalam lho nggih. Oh enggak. Soalnya manajemen itu punya versi piyambak-piyambak. Ngerti, aku ngerti. Aku yakin nek manajemen mungkul luwih apik jemane manajemennya apa. Soalnya kan berdasarkan pendidikan. Di daerah-daerah mesti, Pak. Nah, ya kan nek Umi karo Abah kan ya wong pasaran. Nggih mugi-mugi pangestu. Pasaran wong tradisional lah gampangane. Tapi jagane teori kadang-kadang ngibleset lho, Pak. Oh, ya kan. Mila menika nggih keuntungan kula menika saawon teori nggih belajar, praktekipun kula istilahipun PKL-ipun wonten perusahaan liya. Lah menika mugi-mugi teori dua-duanya kula padukaken dhateng usahane Abah kali Umi menika. Wis wong tuwa iki percaya ambek awakmu, wis dungane wong tuwa iku ya tak dongakno wis usaha iki lancar ngono lho. Terus ngene lho nak. Nek wis awakmu nyekel iki usahane wong tuwa nang golek calon pendamping. Ibu, awake gak termu bebani ta. Nek kapane iki usaha wis dikekno kasarane nyerane mung sampe iso kon sing ngomong bojo pisan. Lah niku pun kula tebak. Umi menawi kula sampun purun nyekel usahane lho semakin ujug-ujuge kan pados niku lah niki pun nonton Bang. Biarkan mengalir Nek awakmu di pacar nah ngomong tuh tak takokne ngono lho. Ngomong apa karo Umi? Jujur kula dereng gadah tapi lek tiyang lare nom-nom lek pengen dados pacar kula wonten. Ngono. Tapi nggih padha ayo kaya iso ana. Mboten Bang. Kaya ana lirikan iku wis. Nggih pun sing penting nyuwun tambah pangestu kula tak salat dhuwur. Iya, ya wis nak. Ya wis ngene Bu. Kaya lho ya. Secara diam-diam Bambang Gus mempelajari pisan. Buktine ono kandang didol, ono ayam didol iki ngerti. Wis ayo dipasrah bongkokno karo anakmu Bambang. Ayam. Potong pitik potong. Potong pitik potong. Ayam. Gak ngono. Tonggo iki kok ketoke gak enak ati ngono mbek awak dhewe. Sing gak enak iku awakmu. Dodol ayam potong yo padha jejer. Wong ado titik po sih. Lho iki nggonku kok kon ngadol kok gak kerasa nang ngali kono lho. Lho. Lah apa kon ngongkon ngali aku iku? Awakmu nerusno dodolane bapakmu sih. Lah aku tambah nerusno dodolane mbahku. Tuwek ndi bapakmu ambek mbahku? Kon ngomong. Iya. Iya. Nerusno dagangane mbahmu. Iya. Aku nerusno bapakmu. Dagangane bapak. Iya. Tuwek ndi kon nek ngomong? Lho, tuwek mbahmu. Ya jelas lah. Lah saiki petik iku tuwek ndi ambek ndok? Lho. Petik tuwek ndi karo ndok? Ya tuwekan petik. Lah petik asale teko apa? Ndok. Lah iya kan tuwek ndok. Lho, tapi ndok asale teko ndi? Ya teko petik. Lah iya berarti kan tuwekan petik. Ayo. Ya apa sih? Berarti mbahku lak petik lah. Mangane dodol iku. Iya. Sing rukun. Ngono lho. Kon niku gak ana pelanggan wis jange nang aku kok geret. Kon iki jane ngerebut rezekiku ta ya apa? Ya gak ngono. Soale ngene lho. Wong dodol iku sing iso menarik pembeli. Mangkane ana pembeli ya tak tarik. Ngono lho. Iya tapi nek wis nang setanku aja direbut. Lho, berarti aku kan gak menarik pembeli. Ayam. Lah, kene iki lho. Kene iki lho. Kene.
jual ayam. Ah, iki ayam. Wis ta, milio nek sing pahang ngene iki dipangan telung dina telung bengi gak entek. Diskone ro. Diskone ro. Tapi ayam iki fresh kan, Pak? Apa? Fresh kan? Loh, ya apa sih maksudnya? Fresh iku seger apa gak? Seger itu loh, Pak. Loh lah iya, lah apa seger kok diomongno dipres iku. Fresh iku seger bahasa Inggris. Fresh. Sangat wis rino-rino. Iku mang pupune? Pahane. Pahane iku dipangan pira? Telung dina telung bengi gantek. Edina boy. Iki dodone dipangan telung tahun gantek. Ayam tiren. Dodo dipangan telung tahun gantek iku. Gak dikenyah dimodok. Lah ya gak diangeti marung ngono. Dimut. Iya. Digoreng, marung diambu diangeti titik ngono aneh. Wis aja iku kakean kakean ngomong iki ae. Iya. Ojo kuwatir, diskone 70%. 70%. Ah, nek 100 iki cuma 30. Iya. Ah, wis iki. Kene. Wis aku nek ku 70, aku diskon 80%. Nek 100 bayar 20.000. 20. Wis kene wis. Iya. Diskon 90%. Ya. Nek 100 go kene 10. Apa? Terus apa? 90% iki diskone. Bayar nek 10. 10. Rini kon bayar iki diskon 100%, gak usah bayar. Mulih tak terno tak sangoni. Ya apa? Sing iki mantep iki, Pak. Kok bali iya apa? Wis aja percaya. Pokok gelem gawe ayamku iki ya sampean gawa tok wis. Engko perkara teko omah. Ya. Ya. Aku tak ngelamar sampean. Lah, tambah gak gelem. Apa iki sih? Ibu iki lho nyuruh beli ayam tapi wonge koyo ngene. Enggak jadi. Wah, ngene iki awakmu tok ae. Ya awakmu. Arek kali kok lamar boleh gila. Kok nek gak ngono anggenmu aku iki setan. Lah ya buktine. Kok iso gila iku lho. Pasar ramene kok ngono. Ada tunggu ta? Sapa? Wong. Tak apa? Tak suep. Bener sih? Ya, aku suep. Tak suep sendiri. Ya apa rek? Suep. Ya aku ganteng. Jiman. Tak Jiman. Ah, Sing ganteng ndi? ya jelas ganteng aku lah delok tak prejengane rek. Rumah saku elek kabeh. Lah itu sing bener. Berarti sik normal awakmu itu. Aku tak takon keadaan pasar tak survei teko ndi-ndi koyoke kene iki paling resik, paling bersih. Lho, ya apa menjaga kesehatan rek awak dhewe. Menjaga kene resik, higienis ngono lho. Biasane lapak peno sakloron niku tak delok yamene iki koyo wis kalong wake iki moko rada ae sepi gara-gara bedes iku apa? Yo gara-gara nyemot niku. ya apa sih? Lah ya, Lah mau nyambut gawe mesti royokan. Ngene lho, Cak. Kompetitor itu lumrah biasa. Nah, iso dijogo kualitasnya dengan mutu dagangan sing apik, aja mergo ayel-ayelan rebutan pembeli dadinya kesannya kurang baik. Apa nek tak rungokno diskon sak desain lah terus ya ngono lho. Sampai 100% diskon iku masuk akal tak? Ya sajane gak masuk akal lah, tapi aku disaingi koyo ngono ae. Kuno diskone 80%. Lah jane aku ya karena mangkel ati. Bah aku rugi gak apa-apa, pokoke ngalahna karo bekecil iku. Iku apa? Riko motivasine Riko kan golek anu dhewe, golek wah dhewe-dhewe ya. Iya. Ya apa? Dhewe-dhewe. Iya. Nek carane ngene terus modal pen iku teko endi akhir iku? Lho, nek wis modal entek. maksud iku ojo sampai pelanggan iku ngalih teko aku ngono lho. Lah masih ngono, pelanggan yang ngono, ojo sampai tuku nang kono. Nah, iki apa? Ini namanya persaingan yang tidak sehat. Persaingan gak kayak ngono, Cak, gak diskonan ngono iku, tapi menjaga pelayanan dengan baik. Tapi lek iku mang over, iku mau jenenge malah memanjakan konsumen, akhirnya rusak pasar iki. Ngono lho, Cak. Ngono. Maksudnya image-nya pasar iki dadi jelek. Wis kalah barek pasar-pasar sing liya. Ya kandhanono iku sengek iku. Ya awakmu iku. Sepurane. Apa? Sampeyan njoko ayam potong itu kok ndi sih? Loh, nek aku Ya apa aku iki wis biasa.
nek perkara njupuk-njupuk ayam dagangan sing kaya ngene Yo iki. nek Karno, Pak Karno aku. Jadi kok Nang Abah Karno. sitoke Pak, sitoke apa sing bener sing ndi? Lho. Baik wong nyeluk abah nyeluk Pak kan padha ae. Padha-padha menghormati. Alamat endi? Hah? Alamat endi? Lho. Ya iki. Mletho Gang Mletet iki. Oh iya, mleto Gang Mletet nomor anu. Iya. 5 gandul-gandul Iya, iki. heeh. Iki nang kono. Ya, Sing ngene. sajane aku iki sak nggon. Ya ngono lho. padha sak jeragan. Tak juragan ya. Iya. Iya, sak Mari juragan. juragan. Kita harus menjaga image juragan termasuk nang pasar kene. Tapi ya apa Makanya man? ya. Ya. Apa karena aku saiki wis gak dodolan wis gak nyetok ayam apa itu wis Gak nyuple. play. Apa wong aku kulaanmu kan sik ketemu kok. Ya apa sih? Kan kok lancang Aku kon iki njupuk ayam sakmene kae iki. Iki aku sik durung bayar. Aku kan bayar nggowo biasa. Wong iku apa Karno? Pak Karno iku wonge apik. Ya sepurane. Apian. Sepurane. Iya, aku njoko digawa. Engko nek tak bayar. Ah, Ini secara administrasi atau manajemennya saiki wis gak apa karena karo mi saiki aku. Lah terus? sing nyekel. Lah, Aku. lho sampean iki Adminnya aku. sampean iki sapa? Gawene ta? Aku ya putranya. Loh. Berarti sampean iki penerus yo. Iya, Penerus Abah Karno sampean. Aku lak sering- Wah, alhamdulillah ngene Mas yo. Nek ancane sampean iki sik anake Abah Karno, sampean yo kudu iso ganteni ati-atine Abah Karno. Kaya ngene iki aku kan bayar nggowo. Ya, saiki tak rubah ta. Loh, dirubah Maksudnya? sing apa? Kok rubah apa? Dia nek bayar gowo sih. Iya. Tapi nyatane kan sampean balik gowo bayare ora karo-karuan. Saiki tak balik bayar gowo iku bener tak terapno nang sistem manajemennya Abah Karno. Jadi perno bayar dhisik baru gowo. Loh. Didik supaya peno kabeh ku disiplin menjaga kualitas barang-barang itu sesuai dengan apa sing sampean bayar. Loh, Terus ya apa aku? ini kene sak ono iso tak catet iki lho iki. Lho, iki sik- sampean ping 3 gowo bayar cuma setengah, separuh. Iya, bener. Iya, iya bener. Lah yo, rika yo ngono iki. Ping 4 nggawa bayar belas sampean. Yo. Ya apa jane guru ngono. Lho, ya Tapi Pokoknya Abah durung terima ono, kok. Karena sampean gak disiplin. Abah Karno iku wis nrimo ngono lho. Gak cah. Iki manajemen iku saiki tak jaga wis mbuh carane ya apa engko lek wae tutup pasar tutup ringkes dagangan ya. Sampeyan nang omah tak aturi nang omah ya cek. Kabeh clear cek lebih padha-padha iso menjaga kualitase. Wah, ngene iki Ya apa ngene iki perkara awakmu ae. Kamu ngene iki tambah Wis gak iso wis nek ono ae Rono.